Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun karahayon katentreman swasih wilasa Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah sumanding dumateng panjenengan para tamu kakung putri ugi kawula panjenengan para sepuh pini sepuh telasan sesepuh sedaya ingkang saestu kula bekteni Bapak Ibu para tamu, para lenggah kakung miyang putri ingkang sanget winantu ing pakurmatan. Wilujeng siang, wilujeng rawuh, wilujeng lelenggahan, ugi wilujeng pepanggihan kalian kula warga ageng campur sari ringkes luwes sangkuriang woyo-woyo. Ingkang mijil saking dederan Desa Pojok, Mojogedhang Karanganyar Solo, Jawa Tengah. Sangkuriang woyo-woyo ingkang dipun pangarsani Roko Mas Temon. Nyesuwan wonten kalenggahan siang punika saking kulawarga ageng Sangkuriang awit parang merabda dawuh saking panjenengan Bapak Agung Trihandriyono san Ibu Erni kapure krengaken anggenipun kawula sakuran Wali Matul Khitan utawi Rejang Hirnowo Subit putra jalipasipun Kamas Rakija Anma Daniel boten kata lumpen kagareng kalau sakonco sangguriang derek memuji muga kedipun Bapak Agung Trihandriyono sekeluarga kagon kerso purwo madrasono tasab bikantuk karahayun kalejungan lansa estu bikantuk ridhonipun seke Allah lan berjermateng Kamas Rakija Anma Daniel ingatipun khitanaken mugi saestu saged dados putra ingkang soleh bekti dateng kula warga ageng Bapak Ibu Agung bekti dateng agami ingkang rinasuk piguna tumrap nusa lan bangsa kinudang muga dadya taruna ingkang saged ngungkuli bapa amin amin Allahumma amin sowan saking kula warga ageng Sangkuriang woyo-woyo siang punika nganti ugi sowanipun Triwidawati setunggal moko sawiji parang kula tepangaken urut saking sisih tengan tengan katurajuk ya mbak bijil saking Karanganyar tentram tengene kene Karanganyar Solo wonten De Eva Karisma lajeng saking Sukoharjo Makmur Solo Jawa Tengah Elia Sanjaya Miasih Angohwati yang awak kasat kira-kira dikenal ke Kang Gareng apa? Awis do perso kabe sing wis perso nambahi Trisno sing durung perso caos uningo ingkang saking Karanganyar tentram Solo ugi Jawa Tengah wonten Mbok Indembi Master of Ceremony Sangkuriang Woyo-woyo Kulo Jokowi JK Rapatus Gareng Pralala juga ada di Ucak Sanusi Bapak Ibu para tamu mugi sekecangnya sambil lelengan ngantos mangke paripurno tasyakuran wonten kalangan sang punika dengan kandis kecoh kanti martu matikani pangali sinambing teras tenibur Sangkuriang Woyo Woyo Nuwun Maturun Thank you.
Teman-teman berkurang nih. Terima kasih Mister. Panjang kasih, umur. Ya. Panjang umur. Banyak rezeki. Amin. Sing apakus dewe. Dalam Pak. Apa ning apa? Pak. Pak sapa? Pak Agung. Yo nyeluk yo aja Pak ngono lho. Ken gaul sithik. Papah, papi dadi ning aku mami. Iya, ya. Papi, mami. Wah, marprono lo. Papi kok rupanya kayak garangan. Upa ma. Papi, pi, pi. Gue kelaru sapi. Abimu. Besok pintar sekolah. Dungane mawon, heeh. Rakeja. Moga-moga dalam. Segede dadi apa? Maling, Pak. Eh, nang gableh ditoto. Mantri. Mantri kok maling to? Arepku yo kuwi lah nyunti kuwi lho. Baleni. Dik Rakeja. Dalam. Besok gede jadi apa? Mantri, Pak. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik siapa? Nyuntik buke. Kurang ajar nyuntik bu ora mami kok Jakarta kok bu e mami padha ning Padan wae nang yen wis bisa nyambut gawe amin Pak apa moga-moga bisa nyambut gawe soben gentosi Pak Fitno amin amin kowe yo nanti Pak Pur sebenarnya diperintah terus. Kutum laku sabenere. Putra Nusantara kok nih? Kudang. Kekudangan kagem Dik Rakeja. Dik Rakeja. Ya. Buat Dik Rakeja. Cup manang ngonggerang anakku. Aja pijer nangis wae Mama.
Kakek Jaki kelas berapa toh Mas? Nol kecil. Kelas 6 ya. Nol kecil kan awakmu. Kelas 6. Kelas 6. Ora ro kok ya. Iki sing memborake jam ala ora mudeng. Ora ngerti kok ya. Iki piye to sekolah kok ora mudeng iki. Kalah gede karo Dik Rakit. Asline kok ya. Asline we piyane dawa kok. Ya menawa engko nek engko dadi modho dawa apa ora matur nuwun. Lah. Upama ya carane nek kowe kepengin dhuwur. Weh, carane kepiye? Ngombe obat. Obat apa? Obat tinggi. Lah modar kakang we. Lho upama lho Le, menawa iki dongane bapak iki. Ah, mboten mawon, malah ngrepot-ngrepoti kancane kok. Lho, wong gedhe dhuwur kok ngrepoti. Ah, gedhe dhuwur ora urung ngebabake bis. Lah terus kowe rene mau? Lah. Kanca-kanca wisan yo pengerten tenan kok. Iya critane. Ya kancane kan do dikekke nggon ngejog dhewe-dhewe. Lungguh nang nggon jog bis dhewe-dhewe. Sliramu dek untu. Aku dimorke kendang. Cikire bagas iki. Dadi kowe ditaleni nang mburi karo kendang. Karo kendang. Ini yo matur nuwun. Ngerti to aku yang nung lungguh jog sikilku ra tekan ngisor. Iya. Akeh sopire we godhoke ra ukur. Rem dadak terus akan jungkel. Nanti aku dicencang karo kendang iki mau. Dadi ra iso jiblok. Matur nuwun lho Mas Aris. Ya ora apa-apa teko kene iki alhamdulillah ya, dipaketke piye? Ya alhamdulillah. Ning aku ya rekoso kok. Rekosane? Ana kene tiba ragate akeh ram. Ragate apa? Ketok karo ning desa. Kok iso? Ragate apa? Ha ning desa nguyuh sanggon-gon ra bayar lho. Lah ning kono aku wong setugel Madrid ya 2000. Ya ngomong no. Ngomong piye? Lah kok sapa do karo sing gedhe? Aku wis ngomong ya. Lah piye? Ane metune ya padha ya. Bisa kawe. Bayange kowe. Hah? Bayange kowe. Asem. Yo genah no. Mareming. Mangkat numpake kancane bis kono ora dhewe kok. Lha apa to? Macan. Macan? Macan apa? Singa. Kok iso singa? Lah numpak lion to kowe. Ora ngerti. Nang dhuwur kebanan kok lele. Mosok motor. Aduh, nang dhuwur kebanan ora golek tambal ban ora enak. Lha apa ya, Mas? Delok lek enek ondok. Weh, dhuwit iki 1.200.000 kene maneh, Mas. Kene. 1.200.000. Ya ora apa-apa, anggape kono ngono. Ado tunungnya bapakmu ngayai cipaku. Yeah.
wong tuwek ra gelem ngalah. Kok iso wong tuwek ra gelem ngalah? Ambo wis sing cilik genti. Kok sing cilik kowe lak jejere anak, iki bapak iki mbok. Iya. Wis tau ngerti kowe anak karo mbok kok ngene iki. Ora kok ngono. Aku ngene mau iki arep nonton. Nonton apa? Dadi aku kelingan lagu anak-anak. Lagune piye? Lihat kebunku. Raine kene. Oh, lah iki anak kurang ajar iki lho. Kok nyanyi kok yang ngono iki lho. Lihat kebunku. Pak, terus cenanangan. Aku kuwi bagiane Pak kok. Tibake Pak kebelet. Lagi iki lho aku ngrempon wong loro iki. Lho pede pede. Yo nek biasane gak oleh loro iki nek siji tok aku lak genah ketok to mbok. Lah nek terus iki iki mbokne. Lah iya. Awak mung setugel iki terus kepiye? Aku nek iki semelang kok. Semelang. Lah ngerti tiraro nek mlebune jarik piye to? Lah dalan yo apa. Lho, mlebune jarik terus gluduk. Bisa kami maremengan. Matur sembah nuwun Mbak Indri. Duh wong ayu. Duh wong ayu ki lak gandrung. Tak contoni. Ngene iki lho. Duh wong ayu. Waduh, roman-romanan ya. Yeah. Ayan aku ngene roman-romanan. Yeah. Malah bubruk. Bubruk ya dilakoni. Dilakoni sih. Duh wong ayu. Kene lho kene-kene. Iya ning kowe iki aku. Kene iki lho Mas. Lihat dulu. Nurut Bapak. Duh wong ayu. Oh ya Pepucane ngati. Ya ya. Isa ngono. Bablas kowe ya. Duh. Duh wong ayu. Pepucane ngati. Mas, kowe iki ngopo? Dengkule ndi, Mas? Yo iki pokoke anggen nggon grendel-grendel ya kuwi ngono wae kok golek dengkul. Ngopo? Apa ge mau piye? Nggon grendel-grendel ya kuwi. Masa dengkul kok nggon grendel-grendel. Nah, wah kaya ketel. Gah. Aku kawe ngono iki aku. Ora sa pangkonane. Hah? Gah aku dipangku kono jare pangku aku. Ora urung kono kok nguyuh kok. Kok nguyuh iki masane. Lah kowe kok deprok aku mbok dikira gulu banyak. Lho nenek suno iku. Adune ora mampu ae. Padine ora iso. Ora mampu. Kaya ngene wong nandang asmara. Lalalala iji Kang Mas diajeng katresnane pun Kakang. Heeh Kakang Mas. Neng Taman Sari kene lak ya padha ayem tentrem kahanane to cahayu. Ayem tentrem Kang Mas. Lah kirik iki wis dipakan lurung. Lah kirike iki mau lali rung tak pakan lho Kang Mas. Eh aki kirik. Aku. Mboyo liyane kirik lho. Apa lho? Masa kirik. Lah jaluke apa? Nonton romanen kaya roman nang Ragunan. Masalahnya padha iki kewan ragu. Tutuke. Eh, penangkal petirmu tokno. Aku gak duwe kok. Lah
lanjut masalah nama. Nek mare nggo toper kok dadi. Apa ta waku dewe do dewa jawa takung ngopo to jan bocah. Welas sono mring wa ma mi aturun cerah video syuting dari mana Mas Unjak? Dari Jakarta ya? Enggak tahu Jakarta enggak mana Mas? Dari Polokarte. Anu oh, Cijantung. Endi kuwi apa ngerti? Cijantung cedake Cihati. Heeh. Kaya ngerti-ngerti ya. Besok kapan katekan. Sing jikoe kamerane sing siji iki rek. Ngetono nganti nongkrong-nongkrong ngene lho. Kelingan pedes ku layarmu ya ae. Pengedian. Sari lewat, Bro. Eh, Mas. Bayar tira dek ra kejai sing anu sing nonton sampean lho lho lho. Utu ngawur ya. Ngawur. Halo dek ra kejane kono. Mas iki lho. Sing nonton iki kembarane. Kuwi menung sapa dudun? Amit-amit iki. Wah. Ya, start terus. Iki dan ngecene jeru tenan lah. Tak kok jarine ndi Mas? Iki rumasane apa mete mu piye? Padahal wis salaman ya Mas. Lah iya toh. Wah kece. Cecer lan wong ah. Rese lah. Umpamakno nakodo tan ojo ganggu tombi tak bawa sik tanpa perahu sasat sara ten jolotri nyidam sari as moro matur suwun ladala opoe ora masane kemlinthi ta cilik ya nyidam sari kaaturaken apa maslira thank you.
Bye.
tidak tidak para bangwane karatri sasatoro wos manjer kawur ya panku ciwo memanise manggap sri nateng dalu sini woko Cakrawala winulangan lanmu ayo ayo aku ayo ayo aku perantene paksa kebegan saking Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kaula nuwun. Karahayon katentreman. Sosih wilasa Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah sumanding dhumateng panjenengan para tamu, para lenggah kakung miyang putri. Bapak Ibu para tamu, para lenggah kakung miyang putri ingkang minulya ing budi, wilujeng dalu. Wilujeng pepanggihan malih kalayan kula warga ageng campur sari ringkes luwes sangkuriang woyo woyo campur sari ringkes luwes sangkuriang woyo woyo ingkang mijil saking dederan desa pojok
Kecamatan Mojogedang, Kabupaten Karanganyar Tentrem, Solo, Jawa Tengah. Sangkuriang woyo-woyo ingkang dipun pangarsani Roko Mas Temon. Dalu kalenggahan Sangkuriang sowan malih sung lelipur maksih keparang merap dopo dawuh saking panjenengan Bopo Agung sekeluarga dengan Ibu Erni kabur yang rengahkan tasakuran Wali Matul Khitan ingkang pun khitanaken Kang Mas Rakeja Anma Daniel. Rawuh panjenengan para tamu kakung putri kasuwun jurung donga pangestunipun mungkin nangger ingkang katemben kakitanaken estu dewasanipun saestu saged dados putra ingkang soleh bekti dhateng kulawarga ageng Bapa Ibu Agung bekti dhateng agami ingkang rinasuk piguna tumrap nusa lan bangsa kinudang muga dadya taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Amin. Amin Allahumma amin, amin. Jangkep Triwidawati sowan saking Sangkuriang woyo-woyo setunggal moga sawiji parang kula kanthi malih tepangke Dik Uncek. Awan mau saka sisi tengen saiki saka sisi kiwa. Wah. Sing lembu dhisik. Oh iya. Sing ungu. Saking Mojogedang, Karanganyar, Jawa Tengah, Solo. Boe tembi. Suka Harjo Makmur Solo Jawa Tengah Mbak Elia Sanjaya. Elia Sanjaya. Mana sawan kau ngerti kan mau celukan gara kerumunan Mbak ngapunten nembang nyanyi Mbak ngadeg Mbak pun kula kenalke Mbak ngadeg ngadeg nggih ngadeg nyanyi Mbak kudu banter apa budek po piye ha wong ki arep ora enek ngan budek sik ngene iki to biasane wong nek arep ora enek budek sik ke tengen piyambak mijil saking Karanganyar tentram Solo Jawa Tengah Eva Karisma. Kulo Gareng Kulo Ucek Wilujeng dalu Bapak Ibu para tamu Wilujeng lelengan Wilujeng miarsakan campur Sari ringkes luwes Sangkuriang Woyo Woyo Sangkuriang Woyo Woyo Sangkuriang Woyo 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 Oh.
Golek rasa apa piye kowe iki? Nyanyi. Anu, nyanyi kae. Ki dawuh saking Mbak Aris. Ngersane resepsi. Langkam Jawi resepsi. Nggih, ta wis ki kanca-kanca. Di nyanyike sakniki, Pak. Anu, sesuk. Ya saiki kok. Saiki to? Ya saiki resepsi dawuh saking Mbah Aris. Mbah Aris. Agung bawa mboten, Mbah. Sing bawa Mas Gareng napa Mas Uncak? Uncak, ya. Nek bawa niku bagiane MC, Pak, niki dibayar larang-larang nek ora bawa maneh-maneh. Oh, ya ora. Aja tumbak cucukan. Aja tumbak cucukan. Sing ngomong larang. MC niki dibayar larang-larang kon bawa. Larang ki pira? Iki wong siji 2,5 juta. Sampean kan bintang tamu. Bintang tamu 5,5 juta to? Iya, Pur. Wah, nek jeneng arep mirang-mirangke nek ngene iki. Kuwi arep mirang-mirangke Mas Agung. Mas Agung iki sembodo kok aku ado-ado kok salah kok mung dibayar 5,5 juta. Duit kanggone Mas Agung iki ora ngelak duit Mas Agung kuwi. Kleru. Lah, lah pira? Mas Agung bayar aku wengi iki 10,5 juta. Ya Allah. Atase kowe iki rek 10,5 juta kuwi karo dilati diesel sak modare tadi. Rumang saku anggere ngrembug bayar. Ya kanggone Pak Agung malah peneran yen kowe. Lah ya 10 juta. Dibayar 10,5 juta. Dilatih diesel sak matine. Gelem nek diesel iki aku ora gelem nek diesel iki ora usah dibayar. Ayo tak dilatih nduk pokoke. Oh enek. Diesel kok milih. Ora diesel lho. Lah iya diesel to. Moh padha aku lelaki murahan. Iya iya iya. Resepsi. Resepsi. Di resepsi. Ya. Bawa. Yen pinuju sampeyan iso bahasa Indonesia ra Mas ngrawuhi resepsi di suatu yen pinuju kebetulan hadir di resepsi kebetulan hadir di resepsi yen pinuju kakung putri tindak sesarengan laki-laki sama wanita berjalan bersama. Iya, ini bener ini Mas. Iya. Bener. Eti peni busanane rapi-rapi bajunya. Bener ini Mas. Sing putri katon ayu yang
wanita kelihatan cantik. Cantik kayak ingkang aku ya, Mas. Ingkang kakung cakratur rapi. Sopora. Yang laki-laki gagah tur rapi. Cakrake gagah to, Mas? Cakrake gagah. Sajak katon gumbira. Kelihatan bergembira. Iya. Mesem atuh semu. Senyum esemnya madu semu. Esemnya yo. Bisa bahasa Indonesia kok. Oh, maklum ya lulusan SKKB kok ya ya. Manis senyumnya semanis madu. Ono kok ya. Kaya-kaya adu rasa. Kelihatannya anu anu ora nek bahasa Indonesia anu perasaan. Adu rasa iki menga mengo saja ana sing diwedeni. Gelang-geleng kayaknya ada yang ditakuti. Mugi kalis rubeto. Semoga tidak ada halangan suatu apapun. Amin. Pokoke ngono lah. Bener bora. Langgamipun resepsi mangga katur. Giro suara. Giro. Lah, yo ana jenenge ora giro. Tegese piyai nadanto pun dangu wonten Jakarta, ning tetep ngudi kawruh utawa nglestareke budaya Jawa campursari. Iki saking paguyuban campursari mriki, Pak. Nggih. Saking pundi? Gunung Kemukus. Ngerti ora kuwi? Gunung Kemukus. Gunung Kemukus. Ing ngendi e, Mas? Kedai Gunung Kembar. Gunung Kemukus jare kowe dhisik pernah nang kono. Iki ngendi to? Hah? Endi? Alah-alah, ndek sumber lawak. Apik, pokoke nek gubuke cilik-cilik ngono apik kok. Gunung kok nek gubuke to. Lah kok ngiyo petani kok ya. Oh. Lirak-liri. Mesa-mesem. Mesa-mesem sik, Mas. Mesa-mesem. Kayane di manis-manis. Lirak-liri nganggo merengut. Goyang-guyu. Saja arep mundut lagu. Sing
dhewe-dhewe kaya. Nek wau. Khusus Mas Gareng. Terang onji. Loh, setok meneh. Sembah nuwun. Loh wis. Dawuh iki dlidir kae kok. Nggih, mangke pun lajengaken rumiyin Cahayu. Simpen sik. Golek tunggale. Tunggale rumasane kok. Mesa-mesa. Goyang guyu aku tidak apa-apa gitu loh. Peraturan kaget aku yo. Saja arep mundut laku. Wis dilunasi kok. Wis lunas arek ngayahi to. Sinten niku? Ingsun e, Mas. Sinten. Lah pojok ning dalane ana luwih. Oh, oh. Tak. Sanjaya pun pareng legani dawuh saking Eyang Kakung langgam jawi resepsi. Eyang Kakung dongane panjang yuswa nggih Eyang Kakung, awet momong putra wayah sugih rezeki. Amin. Amin. Allahumma amin. Iki para tamu kang katemben rawuh kuwatah sanget. Lir gumanti, iki mau aku ana SMS tolong Mas diperkenalkan kembali. Nah, mergo sing rawuh ki ya saperangan wonten ingkang dereng periksa. Masa iki dikenalke sik ya, wit sok aku. Songko kue. Ayo no tepungan. Cintuose. Cintuose. Tuku sego goreng imbue roti. Iki lo gareng anake bupati. Nah. Salaman sih Mas. Kue yo kenalan. Bupati ngendi? Aku. Tuku bakpia ning etan omah. Iya. Iki lo Mbak Elia anake Pak Lurah. Iya. Pangkat kabeh. Ah tuku no etan Pak. Kenalkan tuku suwak kowe duwe duit cacilek tuku apa duwe duit la parian ni heh pari wis tuku kono wis tuku apa kowe duwe duit apa sangu wong awas parian dadak nganggo duit war parian la kono mau ya wis ra ratunane ya nesu parian ana suwak cilik-cilik. Iya. Yeah. Iki lho ucak anake kire. Sampun Pak, perkenalan. Bupati Lurah. Moso kire. Lah carik. Lah sase bener apa? Karepku ki carik. Oh, carik. Lah apa ya patut. Mas mau yo ngene iki awak anak carik ora patut. Saiki umpamane Mas Agung kuwi lak nyambut gawe makarya wonten apa mau PT kuwi mau ya. Lah dikenalke aku lah. Mohon maaf para tamu, nama saya Gareng, jabatan saya Direktur. Percaya. Direktur. Ya, Direktur. Ya, perkenalkan para tamu semuanya. Nama saya Elia Sanjaya, jabatan saya Sekretaris. Sekretaris, seksi. Direktur, ya. Sekretaris. Perkenalkan para tamu dan yang berbahagia. Nama saya Uncek, jabatan saya. Gimau wes sih? Apa? Kene mau Direktur, iki mau Sekretaris. Sekretaris. Kuli. Kuli cilik. Seorang direktur pendapatan saya setiap bulan 500 juta. Iya, iya, iya. Tak karo nyolong pit kok. Sebagai sekretaris, gaji saya 1 bulan 200 juta. Iya, iya. Kuli karena saya seorang kuli, gaji saya gali lubang tutup lubang. Apa kuwi gali lubang? Dadi go nyaur kene kono-kono lho. Wadi peremuk direktur sarapan pagi saya pizza. Apa? Pizza. Usus mungku panunan pura dengkulmu. Pizza. Panunan lho.
Kaya. Ya. Setiap pagi sarapan saya cheese. Cheese. Apa? Apa? Dadi sing sarapan arep mangan kerja ki cheese. Masa sarapan no cheese. Cheese ki sing kuning-kuning karo keju kae lho, Mas. Wah, keju. Sarapan saya cheese. Cheese. Apa? Karena jabatan saya seorang kuli, saya enggak sarapan. Patute sarapane. Direktur, istri saya dari Amerika, bojoku saka Amerika. Selamat ya, Mas. Direktur, direktur. Suami saya dari Jakarta. Saya kuli, bojo saya kiri. Ah, ora sah. Apa-apa sing ape-ape mbok tetekne kok. Kayak dikanti. Mesui ndam cepet mati. Malah boyak ati bang remuk. Iya. Caping gunung dijembengke. Jengleng kok jembengke. Iya. Jengleng. Oh iya, jengleng. Heeh. Kowe bawa aku jengleng. Aku bawa kowe jengleng. Oh, kentenan. Ayo ta. Kowe sing sing nom sih sing jengleng. Sing aku sih. Heeh. Sing bawa. Heeh. Iya ta. Manut. Sing sing cilik. Kita ora pantes sih nek sing nom sih. Ayo ben adil. Sa. Iki meh ngopo? Bawa. Bawa kok biasa lho. Sepi? Sisi grak. Grak. Tanggapan barang kok bawa. Saban abangi. Ya ngono. Saban abangi yale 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 yale. Ala saban abangi. Unca, iki ngopo kok? Jare saben bengi. Lah kowe ngopo? Hah? Ngopo? Ayo mripatku tak tutup to. Apa nek bengi iki tutup? Agen peteng. Lah bengi kan peteng. Ora mesti. Ya nutup foto. Nah yo. Ana peteng dedet liwengan kok ora ngerti awan ora ngerti bengi. Ake kan wong wuto. Rabemu. Alawang-wang nyawang nang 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 kona. Unjuk unjuk unjuk. Hop. Sing aneh mbok jembleng ki sing endi? Anuk sing tuwa. Ya enteng kok. Aku. Konang. Ye. Ngene lho kowe ra iso. Apa nang jumak kok? Tak contoni. Lah, lah ngene iki. Lho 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 lho. Nah. Oh, kudu dipaske. Aku kan podo kowe ra iso Kang. Ra iso piye? Kowe iso ngepaske kahanan kene. Lah aku pas dengkul kok. Dadi maklo. Eh, iki nyawang tak pekekehke lho. Mula wong iki sing gedhe. Dadi umpama ketemu ning dalan iki wis pas. Eva apa kabar? Pas. Elia apa kabar? Pas. Dembi apa kabar? Pas. Wis iso. Eva apa kabar? Plek. Elia, apa kabar? Mbok Tumbi, apa kabar? Ada kaya bedhug iki malan. Gah, mosok kaya bedhug. Ndok endang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kae lambemu ngasar kok jam 5 iki kok enek. Aku lu nang bedhog. Oh, glasak. Yen mamajang. Dodak wak. Yen mamajang. Dodak wak. Dodak wak. Dodak wak. Tak sanjar duduten. Tak sanjar duduten. Mataku belekan. Solatan. Goyang kiri. Goyang kanan. Iya kiri. Belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu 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 prawan segerera karuan susu susu rondo enak-enak sepiro tek kutuk notekmu tek kutuk notekmu
Iki segaan nopo. Ngawur tok ae. Ha segaan kok. Tekku gandul, tekmu mentul. Aku rasa njogeti kok. Piye piye. Yen memajang tuntun gawamu lek tuntun gawamu atas lonjoran tuntun. Tuntun tak slonjor. Tuntun tak slonjor. Tuntun tak slonjor. Ame-ame belalaku bubu-bubu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu susu prawan segera karuan. Susu susu rondo enak era sepiro. Penak kowe dedeke pas. Aku kowe ngene yo. Ngene yo ngene yo. Ayo tak praktekke. Ngene yo. Dendang mbokmu. Lek tum dendang mbokmu. Ayo dendang mbokmu. Tak slonjor. Tututan tak slonjor. Tututan. Ha. Tututan. Wewe karo mantan anyar. Ora apa-apa lah kene ditung ngene. Wes ngene kok. Masak to? Ayo iya bojone gendut tok dadi wus. Mergo wus sing gondo apa? Kembang. Aja. Bal ayo, kembang. Marprene, marprene maksude. Kembang api. Wae weton. Weton gunung. Gunung. Ngopo? Gayane ngono lho. Sing nom sik. Ah sing nom e mak wus kok pomene sing tuwa. Coba nek jek kinclong, kinclong dadi umpama laler nemplek kuwi mleset. Nah. Nom nom. Sik ah. Ngapa? Anu gunaku tak tutupane sik. Apane? Ha gondo iki lho. Sampeyan. Terus. Ayo sisine. Aja to Mas, mesake anake lek warti yo. Aku ki ngewaki. Ngewaki, ngewaki. Ndak gaduh. Lah wong jejeg ngene lho. Aku tenan ora. Ah to. Ora kei tenaga. Pacitan. Kecitan. Ayo. Pacitan. Apa umum bawa kok kecitan? Pacitan kok kecitan mbamu ki perlu. Lah kaset kuwe kecitan iki pacitan. Ganti to. Mula nek tuku kaset ki sing anyar. Ngawur tok. Ayo nang. Pacitan ya ngono kuwi pacitan sarawi jena asoy pade sapa ora kaya aku iki lho wekti trio trio nang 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 trio trio iya jek carane piye jek aku ngerti boke dembe agur krungu mak biak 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 kowe to dong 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 biak biak wong sing mbok mati kono ae yo lah gituke kene kaya yo raine kan nglanga yo iso pegel suwe-suwe ora ora panang Tian janjine piye mas janjine kepiye sama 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 mepene ora ya Allah ngapa to mas penak to mas penak lho dikempet nang wedok ayu-ayu penak to penak opo mbi remuk opo penak ngopo tetep penak no yo timbang bojo meneng makan ora penak kita-kita yo ya ora iki nyawang iki rada mlunduh-mlunduh to ketok manis-manis to yo bojoku nang omah opo mas rupane blek ketekan pedhus opine blek ketekan iki ngawur tok ae
Nano. Nano, nano. Aku meriokan. Angku. Mawi riok kok yang anu mawi riok kan. Sing garenge iki kan ngriok. Nah, garenge kudu ngriok, unceke ora. Nah, sing ngomong sapa? Iya. Iki engko ora mung ngriokan, ledhek kethek ditokke. Wis. Ah. Omong enek, lek kethek ora dimanfaatke. Ledhek kethek barang metu. Ya kethek kethekne lha nek kowe mentelenge nang aku lho, enek kethek mentelenge nang aku. Tenang Mas Agung, kula gayengke Mas Agung pokoke. Ora mung riokan ledhek kethek metu pokoke. Ya ning ora sampe mentelenge nang aku to. Ha kethek mentelenge nang aku ae lho. Panas udan aling-aling sampe gunung terus direyoke. Iya. Tak kira kowe mau arep bawa. Panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling. Capek gunung. Dale podo. Wong edan dibroke tenan. Ayo ndek baleni neng ndek kaya apa iki lho numpak iki lho. Ajar latihan, latihan, latihan. Golek panganan sak amplokan kok ameng-ameng nyawa. Ngodok. Ngodok. Ngodok iso. Bye.
celokan genjot. Dibenahi. Ora, wis ora. Aman mbok nyandi. Lho rampung lho. Aura rampung katimbang mari ciloko. Tarik. Gon lo, kilo berapa kewong lo? Wong jenenge ketek kok yo. Ketek kok dipekewo. Diatur kok yo. Ngatur-atur. Wis ah. Hah? Wis. Mpun darang, Pak. Mpun. Mpun kok. Mpun nggih, Mbah nggih. Mpun, Mbah. Mbah. Mbah Ris. Mpun nggih. Mpun. Jenengan kok gumujeng mawon. Jenengan ampun nangis tuwe an kok yo nangis. Aku duwe putu kok dadi kethek. Aduh. Mas Uncek dalam. Matur sembah nuwun. Nggih. Kene panjenengan tiyang kalih sampun. Nggih. Dadekake senenge keluargaku kabeh. Nggih, Mbak. Mas Gareh. Nggih, Mbak. Matur sembah nuwun. Nggih. Wah, romangsaku sore iki jan seneng tenan lho. So nek kepethok ning Solo aku calon apa? Gubernur. Wae gubernur Jawa Tengah. Heeh. Alhamdulillah. Wong jeng bane menawi kepanggih ampun. Ditan ngono. Bapak-bapak, ibu-ibu non sewu lho iki. Aduh. Keja. Wes le. Pun, Mbah. Nggih. Yo. Sing nyanyi saiki sapa? Niki bawane dereng rapo. Nggih, Mbah. Nadia. Kami pun monggo. Dejaman. Ayo pun bandaran. Dejaman parjo. Yeah.
Sampun Mbak Aris, dawuh panjenengan sampun dipun estokaken. Caping gunung. Caping gunung. Jangkep komplit, Plet. Reok, nggih.